celana dadi bakul kathok. Bakul celana dadi bakul bakso. Nek esuk aku. Nggih. Tapi nggoku sithik. Nggih, intan pedes, Pak. Iki pedes ya? Nggih. Pedes intan ya. Nggih. Sayangku intan pedes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama 5.000-an ya. konten. Nggih lah, konten Wasik. dari Masih bersama Pak Intan dari Kecamatan Sambong, khususnya desa Desa Gadu ya, Pak. Desa Gadu ya, Pak. Dukuhan. Pedukuane Kendilan, ya tan ya. Intan sayangku. Halo, ini Halo, bakul kathok lama gak tapi jumpa saya Intan aku kok. salah sampean rasa iki ra bakul Aku kathok. lama gak jumpa Intan ini keuangan aku. Oh. Pak manfaat bojoku wis dibelekno. Oke sini sayang. Nek bakul kathok gede-gede, Pak. Ya oke Tan, ini ya. Ini dikasih pedes ya, satu ya. Satu pedes. Nah, Nah, pun kosongan sing siji mboten usah. oke. Sing siji ya. kosong tok. Ya oke, terima kasih semuanya dari ada di Sama-sama, sini. Pak. Bakul baksonya sudah datang. Bakul baksone datang kembali. Nek esuk bakul kathok, brambang bawang, tomat, beras lan sak piturute. Nek sore-sore bakul bakso. Pokoknya gak lari gak apa, yang penting sehat walafiat. Amin, nggih. Amin. Niki sing kula, Nah, Pak. iki gak pedes. Mboten Iki pedes. ada sambel iki. Niku stok. ibu nggih. Dik Dewi sampun kok iki, Mang. Nah, siap. Tak tukono bakso aku wis tuku mbak wis entek ya wis. Oke aku ngono. Oke. Nah, niku kosongan. Ready semuanya. Sidik mawon Pak pentole, Pak. Anu pentole. Kuahnya sidik Kuah ya. sidik mawon nggih pun. Srit sampun. Yes. Oh, enak sekali. Enak, Baksonya Mas. gak sembarangan, baksonya bakso nasional ini. Budan Jaya. Budan Jaya. Oke. Bapak Kori. Bakso Budan Jaya. Rasane ya, Bu. Bakal bakso bento celok ora mandegi. Jane payu apa ora. Lah nggih, Mbak. Dicolongi nek niku ibu. Dicolok. Rada-rada mendek. Angel kandhanane ya kayak bayi. Bakso bento. Bakso bento. Bakso ini bakso wong jual anu ngeri ya. Nggih, oke. Tiga ya. Iya. 1, 2, 3. 3. Iku mang datang esuk mang lho nang pas Bude dolan ning gone Mamah Pita. Saiki omah Mamah Pita kan saiki dinggoni Shopee le ngarep. Nah ini di unboxing dulu nggih pemirsa, jadi ada video buktine. Aku pas rono ji buwek kurir-kurir ning kono milih-milih barang ngono. Loh Mah, anu saiki dinggoni iya Dek disewa. Saulane 350. Dinggo ngedrop barang ngono ya sak truk ngono le. Dikok ning kono terus dipuwili ngono. Masang mobil, wiper mobile dipasang Mas Dio. Wis ndang mandi kok Ibu kancane ning ngarep ya. Ngresiki mang sampah. Cara mono dinggo ngresiki iki wis ora nyokot ngono pemirsa, wis gak trep ngono cara mono iki. Bude manut lek gak mudeng, sing penting ki sekirane mobile piye ndang check out no Nduk. Bude ora mudeng kok tak Bude sing anu bayari aku ngono. Kaya aku enggak mudeng apa leh nggih pemirsa, pokoke nek sing nom-nom kuwi leh. Iki jerene nggo ngresiki jamur kaca nggih pemirsa. Pasang. Walah ngono aneh. Ndek iki sedina toh ngrowoceh udane pemirsa, gak enek cah ora enek cah poli. Ul Pak Ul. Ul, Pak Ul, celokno pidut kon rene ya. Celokno pidut kon rene. Iya pida. Pida dicelok Bu Yun ngono ya. Dicelok Bu Yun ngono. Mbak Pida alias Pidut. Oh gak roh ndek Pidut. Berarti bener ya le video unboxing emang bener ya. Tidak salah sesuai dengan pesanan. Obeng, iki obeng. Ning ndi?
Obeng budhe yo duwe obeng ki. Sik tak jukokno. Alhamdulillah wis terpasang. Dipilihno karo Mbak Repa sing rupane ijo. Oh, pelindunge iku. Oh, terus ditarik ngono. Walah wis matur nuwun nduk, Pak, mbok ono-ono. Mari ya budhe gak mudeng le, penting ki manut to ngerti anu kok ya. Tak apa jenenge? Tak bayar. Endi meneh sing sekirane anu hujat, sisan sing gurih ya le ngono kuwi. Ora ngarep tok. Oh. Oh iki ne. Tek. Wes selesai, aku tak ngancani Mbah Yi. Mbah Yi menganu lho, lek gak iso nutup warung lho. Iya, engko sampean tutupno ya, Nang. Nah, alhamdulillah. Wes selesai. Wes lampune ya wis beres, genes beres. Wes beres, Dek Dewi. Alhamdulillah. Iya Nang, kono Nang. Wes jos pokoke. Wes Nang. Nggo tumbas kopi Nang. Wes ra apa-apa nggo ngopinya. Ora apa-apa wes digowo. Wes. Iya Nang, terima kasih ya Le. Piye? Piye, Dek? Gak apa-apa ben, Dek, mek dienggo cekelan cah nom. Iya Nang, budhe matur nuwun ya Le ya. Aku tak melok Mbah Yi Le. Mbah Yi tutup Le. Le, tulung Le. Mbah Yi tutup, ayo. Alhamdulillah, wes aku tak melok Mbah Yi. Lho pemirsa, Mbah Yi dijak rene Nang. Tak melok Mbah Yi. Iya Dek. Tak melok Mbah Yi sik pemirsa ya iki aku golek sandal sik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam pemirsa. Jadi hari ini yo kembali lagi ke channel YouTube Bayi Family. Tua-tua makin asik. Jadi hari ini mau unboxing paket. Paket ini. Masa? Jirene Mbak Dek anu jirene awak mbek iki sekitar 3 atau 4 hari. Lagi rong dino Iya, yo. wis langsung teko iki guys Oh, yo. berarti goro-goro kantornya pindah nang Mama Pita, Nduk. Kantor apa? Ya paketan ngene iki. Oh, Mama Pita saiki dadi ngono kuwi. Iya, disewa sak wulan 350. Oh. Wah, ki teko sak truk mlebu kono blum terus langsung dipilih-pilih. Wagi terus langsung heeh, ya nek mundir nang ya kuwi ya. Total satu paket ke satu yo dan unboxing ya guys. Yo pertama. Ya awas Unboxing. Mbak. Unboxing yo pertama yo. Iya juga dari Repa kemarin. Apa itu? Dong kau wis roh. Apa? Lah. Ini Bunda Rita, Bu. Buka. Aku nek gak cocok aku bolake ra kapan itu long Repa pemirsa. Iya buka. Dijepeng. Begini ada. Dijepeng ngadeg-ngadeg. Makasih ya, Nduk ya, golek linknya ya, Nduk ya. Wih. Iki tenane kode iki. Podo blak guys. Ganti blak. Gone Bunda warnanya merah hati. Iya, ini warnanya hitam. Bahannya juga kandel, Bu. Kandel, Nduk. Apa Nah, itu kandel. bahannya? Sesuk, Bahannya sesuk tipikal. bengi tak nggo. Oh, ini sih. Ojo kayak Bunda Dewi ini renggo, garing tinggu. Waduh, aku yo. Yang pertama ya. Itu bagus pemirsa, kandel loh pemirsa. Jadi kan buatan kecewa tenan. Linknya kalau mau tanya jangan langsung di DM Repa saja. Aku gak roh. Agak sampai 9.000 guys. Tapi kandel. Rong no, tapi ya mendekati swidak, tapi maksudnya tapi dia dengan rego swidaan ki dia ini wis kandel. Lalu sampai kok Repa linknya. Juga rahe we. Lahannya ngarep ngene Dek. Iki enak dua size 120 sampai 130. Ngono.
Merek iki apa lagi jenenge? RM. Batik RM. Rumah makan. Rumah Mas. Oh. Rumah makan lho, San. RM Rumah Mas kok rumah. Makasih ya, Dok. Iya, yang kedua. Iya. Buka. Yang kedua apa yuk? Udah Dewi Bingo masak ini. Apa ya? Yang kedua ya, ayo. Oh, ya. Yang kedua apa ya? Sing dipengene kaya pemang mini. Punya Repa rupanya biru-biru agak abu-abu. Jadi tak tumben mahogani. Tapi kayak mahogani ini. Ya Allah, sedih Dok. Tidak ya. Kayaknya tapi mbaknya harus ngetokno mbok ketoke lho. Iya, iya. Soalnya aku Ngetokno. iki rodok sakmene. Iya tetapno. Nanti Iki saya delok nanti. iki gede, guys. Bu. Iki gede. Ini gede. Jadi nek di Apik ya iki ngene pemirsa. Mboten usah kuwatir. Seseken lho. Dan ora sing tripis, iki kandel. Deloke. Kandel nanti ini dulu nanti dulu. Mak malam pemirsa. Punya siapa malam deket jalan. Siapa sih? Punya internet. Ya Apik. Internet. Ya kan guys, Yang iki pengen warna- kembaran langsung warnanya tanya di mau DM-nya ganti. Mbak Repa juga. Ya api ya ayo. Aku punya abu-abu. Terus mari ngono mau gani mbok niki jenenge saiki iki ora coklat. Bu, Aku apik gani. iki. Diketokno Pak malam ya, Bu. Iya, paling dicilikno Hmm, diketokno iya. sithik ngono lah. Paling Terima kasih, Dok. Pas ini sesuai dengan yang diinginkan. sekarang apa? Iki ya barang apilatku. Apilate pemirsa. Iki barang apilatku. Dadi nek aku nek entuk apilat iki aku yo ndelok kualitasé dan apik yo. Aku repeat order dhewe Iya, ngono. tenan pemirsa. Kandel apik orang terawang Kandel boten. apik. Tapi duit yang terakhir. Ini produknya Papa. Papa Ita. Aku mah pas promo nih konten. Repa punya merek sendiri namanya The Big Q. Ojo lali mampir dan di order. Iya, Mbak Ita. Enggak usah. Mbak Indah tak kasih, Mbak Indah tak kayak Mbak aku tak kayak kok. Iya, tapi kan dagangannya Repa. Apa, Bang? Ada sih. Iki yo sampel gue ini. ya, Bang. Pakai. Ya udah makasih ya, Dok ya. Iya, sama-sama. Amin. Audinya ada 3 teman-teman, 110, 125, 140. Ini yang Mbak Ina harus 25 kayak yang biasanya aku pakai. Iya. Tapi tanggo tak delok ta. Ya coba pakai. Iki sesuk dienggo ning Bali, Bu. Wow, langsung jaluk ning Bali kok ya. Langsung jaluk nang Bali. Kok aku nggak ning Bali ki? Apa ning Bali di Bali Kambang? Ayo, berdiri. Bali. Berdiri. Pengen roh anakin Mas. Iku mak malam. Oh, Mas Diko. Lah Mas Diko dia mau pengen Mas Diko iki Mas. Ya iso pengen roh Mas Diko ki piye ora pengen roh laut, ora roh pantai, ora pengen roh malah pengen roh Mas Diko. Iki apik lho. Cantik ya, cantik. Ada Intan ya sekarang sudah punya apa? Daleman sing ditumbas-tumbas kan udah sampe Ah, iya. Kayak dipesan ke Mbak Repa. Mbak apa jenenge ngono kuwi. Pokoknya jeronan ini lah. Kaos ada biru dongker, hitam dan juga Engko di iki engko dijeroni terus digathok iku ya apik ya masuk. Kan nyaut. Katoke jajal langsung. Jejelno. Jajal katokan langsung. Langsung. Ini ben rambut. Ini. Tuh, cantik ya. Oh iya. Iya kok Mbak Jessica. Oh iya. Ya iki lagune dhuwure polosan di Dek Dewi ya. Saya ya Bu ya ning Bali ya iki. Intan, Bali pengen roh Mas Diko. Mas Diko sampean udah mulai di Intan ben roh sangat ning Bali pas pengen roh sampean. Iya, api. Api tuh. tuh. Dan iki rada nyilik nang ngetokno sithik. Ketokno sithik iki ya Dok. Iya Dok. Iya api. Ben iso rodok Makasih ya Papa. Sama-sama. Di lembah yi. Dalam bayi. Pengen roh. Halo, Mbak, pengen roh, Mbak. Pengen roh. Saya bunda juga tak tahu. Oh, api. Sithik ya sithik ae.
Iya, apik. Ya wis entuk iki. Iya. Delok Wiwi. Masa penutupan nduk bar iki. Ya, Delok bener, kayak apik. digawe Mas Dio kuwi masang mobil. Lah wis entuk 7 menit iki, Dek. Ya wis sales apik iki. Iki apik iki. Konane diketokno ndel. Iya, kondok plensreh. Iya, Mbok. Kok diketokno apike beruklat. Iki nek mau pengen pakai kudung nanti kudungnya coklat. Ya Allah, ayune putuku tinggal ning ngono. Ya Allah. Ya Allah, makasih ya. Pemirsa bawa rai Apa jenis? sejenis ngono kuwi. Ditumbasi pemirsa pokoknya ning gone Mbak Reta. Namanya The Big Show. The Big School. Mampir guys. Dilarisi ya, Ada dua warna guys, ada warna putih sama ada warna hitam. Berita tak kayak putih ben ketok, maksudnya iki ben ketok resike karena dene iki awake iki resik. Kandel apik. Ndene ya apik. Murah guys, Dek wingi kula ningali teng Bojonegoro 191. Ngene iki 170 nggih. aku ki desain media buat asline. Kowe ngerti badi boleh sak mono ibadah. Bismillah, penting lancar. Bismillah. Karena masih awal, masih itu penting. Mm-mm, Penting wong sithik-sithik. pada tuku-tuku ngono. Kayaknya bagus loh pemirsa ada motife. Mbak di sini Dek. Ada senengane ngono ki lho guys, saya jaga konten nih. Nanti wasapno bukaan. Dek mah karo dia ra nek pembukaane. Bukaannya tengah-tengah gak apa-apa pemirsa. Wis tak seleng dandani kuwi lah nduk ya dandani lampu wis. Terus Soklat bareng ngono Bude anu dandani apa mobil kuwi. Terus ambek enek iku nek kotakan urung tak buka. pembersih kaca, Mm-mm. men gak jamuran. Iya. Kayak pelapis kaca gitu loh guys, ben gak jamuran. Terus yang Suka. Suka. Cium saya papa sayang. Wah. Terima kasih papa. Aku lho pemirsa, takon nyayang mo. Ibu mengandung racun. Nek ambek dulure iki gelem pemirsa. Biyen ki nek botone guys nek mbok ece paling aku ki dhuwur Mbak Intan. Saiki delok. Delokan saiki. Ketekan boke lah ya padha ae. Emang ngene obat tinggi pemirsa. Biyen iki padahal aku jeduk cilik. Atek foto pas apa ya? Pas seragam abang-abang merah putih. Kayaknya timbul lah timbul. Mbak Intan sampean tuku, Pak. Well, Mbak Intan masalah brand ambassador. Brand ambassador. Perang ngeri. Perang ngeri itu. Magredo. Doakan pemirsa. Dan iki Mas Rono yo kuwi, Mbok, takon foto. Takon foto. Wes foto gelem dek iki foto. Cuman nek gak aku Rono gak ngagem di foto. Aku mau nek ke garene. Ngono iki, Mbok. Iya, saya aku nganter paket COD ning Padangan sekalian mau langsung nganter bagi mabar mulih nih. Ngono guys, terus dijak ning gone cetik geni memang. Iya. Asline yo wis lah guys, ngewangi mbake untuk konten hiji-hiji lah. Iya, maksudnya keluarga iki saling maksudnya saling Support. Aku wong duwe niku ya, ayo mbok tak gawene pamane repa urung nduk tang gawe nduk si ombok gampang. Si ombok gampang men ngono. Iya, sak urunge sik. Mbok wis pernah nyoba dendeng. Dendeng apa? Dendeng Wasabi. iwak gompal. Jengok, nek kanan jengok guys ya. Jongok. Jongok sik, jongok. Nek mbok pengen nyoba, aku ngebahas Iki dendeng. produk kemu. Oh enggak, iki aku tuku ning TikTok, Mbok. Regane 700.000 mbok dendeng. Dendeng ayam. Mbok ada tamane iki Iki gak digoreng sik, Dok. kayak jalan mbok langsung. Dendeng iki di zaman Bude cuwilik Mbah Kong kita gawene ning alas untuk iwak kidang didendeng Bali wes kuwi cilik kuwi SD bar Yo kuwi. saya pendidikan saya berdarah itu eh. Waalaikumsalam. Selamat Lujen Galu, Wilujeng Siang. Iki langsung sok dimakan Langsung Ora pagi usah digoreng. sehat. Buset. Kalau wis enak. Tapi nek aku cocok ambek manisnya enggak. Enak manis. Nek Mbah iki gawe iki mau ditumbar bawang terus dipepe. Pepe garing terus anggo Itu nih, digoreng. Mbak. Kok lah. Amit ya, pakai tangan ngomong ya. Betul. Halo, Mak. Jajal dulu. Main nyoba dendeng. Sini, Mak. Duduk. Teman konsep. Nak. Mak enak sih. Amit ya, Mak tak ambil aku. Dendeng, Mas. Dendeng Pak Pite, Mak. Iki Pak Pite. Tapi kok sapi ya, Mak ya? Tapi kok pitik. Iki kok pitik, Mak. Kok ayam. Enak, Mak. Enak pemirsa. Sama orang senengi, Mbok. Aku sing gak pada seneng. Karena aku gak pada seneng ambek rasa manisnya, guys. Enak. Iki ngomong mbok entoyo dio petak
Jak mangan dendeng kabeh sak Di keluarga. daerah Lampung anu, Mbak. Gitu ya. Iwak kayak iwak asin tapi di dendeng. Tak kembali ketok. Ikan apa sih tinggo anu, Mbak? Sarden ngerti? Iya, Ikan sarden kuwi. Ada. Tok pindang Dibelahi ya, pepek combo, kepalanya juga enak, jadi di dendeng. Yo manis rasanya. Dia lebih kelihatan pubare. Kira om botak kuwi. Saya mangan Philadelphia. Sing mangan iwak sing enek cik. Kene, iya. aku pengen nyoba kuwi, tapi kok yo gak enek ning kene. sarap bobot ayo tambah banding. Enak Tambah banding. aku udah ya. Ya. Oke. Oke, Mae, terima kasih. Iki tenan. Ning panjang kuning iki. Iya, Mbok. Iki tenan, Mbok, mau wis ya sak menit tok kontene. Karo Mas Dio mang 7 menit ku piro, Dok? 13. 13 tambah 7. 20. Ya. Wes, mana? Wes ya wes. Kan nggak konten yo. Heeh. Tak ewang iki modele iki mau entuk gulune tok nek gak ngono kadang ngene. Do jajal ya, Do. Jajal. Jajal. Iki wis sampe tenanan iki. Wis. Demikian ya pemirsa. Lagi bareng nyokot yo, guys. Berkoti lagi demikian pisan. Wis siap ready loh ya aku iki, ready. Besok nek jalan-jalan pakai ini ya. Jalan-jalan ndi? Yo sok no nyaksese wangi. Sesuk kan Bunda Dewi gak enak ya. Bunda Dewi gak enak. Ada pun yang jono, Bu. Ayo sesuk bener Pak, aku penjar masih ada. Oke. Golek ada. Tapi yang Arep sekolah dhewe enak. Oh iya, ngarepe sekolahane Dio soalnya napa sawah ditumbaske kancane, ceritane jere Inuk dan itu recommended Mbak. Lah yo aku ki mang wis Niku kawan ya. Mumpung sesuk Oke. Ngenteni salah ya, ngenteni salah ya. Iya, Salah oke. di kelas Iya, oke. Ya wes, Gel. Ora sok cetok Bunda Dewi, ora sok cetok Bunda Dewi. Ki Bunda Dewi tapi krungu. Bunda Dewi sesuk apa makan enak nang Buro. Wah, Tutup deh. Nggih, pun pemirsa nggih. Yes pemirsa, gitu dulu kontennya ya. Nek kalian Makasih mau, ya, Nak, ya. iya bos sama-sama ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Wes tak pokoknya jenenge apa jenenge mbek sedulur guys, padha-padha ngewang nggih konten meskipun kontennya iki yo megap-megap ya, megap-megap alias ya sedelok mentok 5.000 ya ora apa-apa. Penting tetep padha support, iya. padha gawe ngono Semoga wae. ya apa. Entah itu apapun pokoknya gawe ngono lah ya guys ya. Guys, terima kasih. Kayak popo ngasih semangat tok. Iya. Ojo sampai gak gawe konten. Oke, siap. Yes guys, terima kasih ya kontennya sekian dulu. Besok mungkin nanti ya konten bareng-bareng lagi. Apa makan nasi padang? Goreng nasi padang. Pakai sama. Ih, ngapain kamu makan? Ya kenapa? Pokoknya besok nunggu salah pulang dulu ya. Oke, ya terima kasih pemirsa cukup api cukup ada dari konten hari ini. Pokoknya dinantikan konten selanjutnya. Sekian dulu dari konten yang baik family. Wassalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.